Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati ruhi nabiyina Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ihwanihi min al-anbiya wal mursalin wa al-khalifah siddiqin wa syuhada wa salihin. Wala imati sufiin sallallahu alaihi wa sayyidina sayyidi ibn Atayyina as-Sakandari wa sayyidina sayyidi abil ibn Ajib al-Hasani radiyallahu anhu wa radiyallahu anhu wa radiyallahu anhu wa barakatihi wa asrarihi wa kutuhatihi wa karamatihi wa al-Fatiha. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lamma dzakara ing dalem semangsane nuturaken sapa Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu alamata mautil qalbi ing alamate matine ati zakara mongko nutur sapa Syekh Ibnu Athaillah al a'mala ing pira-pira amal allati tujibu kang mesthiaken apa amal hayatahu ing uripe ati. Faqala mongko dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah la amala ora ana amal iku mujud arja kang luwih den arep-arep lil kulubi maring uripe pira-pira ati min amalin tinimbang saking amal ya iku kang ilang anka saking sira apa suhu ningali amal wayuh takaru lan den inaake utawa den remehake indaka ing dalam sandinge sira apa wujudu wujudi amal. Kuntu dawuh sapa ingsun Syekh Ibnu Ajibah hakadha kaya mengkono sabiturute ya utawi nuskhah iku nuskhatu syaihi nuskhai utawa naskai Syekh Ibnu Athaillah bilafdil qulubi kelawan lafad al-qulub wahya utawi nuskhah iku awfaku luwih cocok bisyaki kelawan siakul kalam idil kalamu krono utawi kalam pembicaraan kulhu tegese sebekabai kalam iku fi mautil qulubi indalem matine piro-piro ati wa hayati alam uripe kulub yakni ngerasakan sapa Syekh annahu insune kelakuan nikula amala ora ana amal iku mujud arja kang luwih den arep-arep li hayatil kulubi kadwi uripe piro-piro ati min amalin tinimbang saking amal yakunu kang ana apa amaliku billahi kelawan sebab Allah walillahi lan krono tujuan Allah ghaiban hale wong kang ghaib fihi ing dalem amal amma saking barang siwahu kang sakliyane Allah ghaira mulakhidin hale ora kang glirik fihi ing dalem amal khududahu ing pira-pira bagiane wong wa hawahu lan hawani wong mutabarrian hale kang cuci tangan fihi ing dalem amal min haulihi saking kekuatane wong wa uwahu kuwaniku jamak taksir mufrate kuwatun jamake uwa fu'latun fu'la waqwa huran piro-piro kekuatane uang fa'ina adharat humang fa'in dalam tetkala ni kelahirakan ing amal alaihi ngatasi uang
apa al kudratu kudrah ghaba mangko ilang sapa wong an suhudihi saking ningali amal wasahurulan ino utawa cilik fi ainihi dalam beripati wong apa suratu wujudihi rupa wujudi amal lima krono barang kajalla kang pertelo koma fi qalbihi in dalam atini wong min azamati maulahu saking keagungane bendarane wong fasahura mongko dadi cilik indau in dalam sandingi wong apa kuluma sekabeh barang siwahu kang sakliane maula famitslu hadzal amali mongko utawi sebarane ikilah amal iku tahya urip bihi kelawan sebab amal apa al-kulubu piro-piro ati wa tukhzalan den paringi apa kulub bimusyahadati alla min luyubi kelawan ningali Allah zat kang ngawruhi piro-piro kang gaib wa huwa lan utawi amaliku ruhul yaqini ruhi keyakinan wa huwa lan utawi amal iku hayatu kulubil arifina uripe piro-piro atine wong kang makrifat kabeh fa idza arada moko ing dalam tetkala ngarepaken sapa Allahu Allah ayatawalla ing yentoh ngasihi utawa nyenengi sapa Allah abdahu ing kaulane Allah anhadahu mongko ngregahaken sapa Allah ing abdahu lil amali maring amal wa saghorahu lan nyilekaken sapa Allah ing amal fi ainihi ing dalem mripate abdahu fala yazalu mongko ora kingsir-kingsir sapa abdahu iku jad dan kan nemen-nemeni fi amalil jawarihi ing dalem amale biro-biro anggota badan hatta yan ulahu sehingga mindahaken sapa Allah ing abdahu ila amalil kulubi maring amale biro-biro ati fatastarihu mongko istirahat apa al-jawarihu biro-biro anggota badan minat ta'abi sanging kepayahan wala yabkolan ora tetap apa illa syuhudul azamati aning ningali keagungan man adabi sartani adab kala dawuh sapa an-nahrajuri syekh an-nahrajuri rahimahullah min alamati man iku saking pira-pira alamati wong tawallau kang ngasihi ing man sapa Allahu Allah fi ahwalihi ing dalam pira-pira tingkai man ayyashhada utawi yen toh ningali sapa man at-taqsira ing pepeka fi ikhlasihi ing dalam ikhlase man wal ghaflata lan ing lali fi azkarihi ing dalam biro-biro dikiriman wan nuqsana lan ing kurang fi sidqihi ing dalam kejujuran iman wal futura lan ing gendu fi mujahadatihi ing dalam mujahadah iman wa qillatal mura'ati lan ing sidi ing reksa fi faqrihi ing dalam kefakiran iman fatakuna mongko yen ta ana apa jami'u ahwali sekabeh pira-pira tingkah iman indau ing dalem sandinge iman niku ghaira mardiyatin ora kang den ridani wa istadalan tambah-tambah sapa man apane faqron kebutuhane ilallahi maring Allah fi qastihi ing dalem sejane iman wa siarihi lan pira-pira lelakon iman hatta yagna sehingga ngalap cukup utawa ora butuh sapa man an kulli syai'in saking sekabeh suwi-suwi dunahu kang sakliyane Allah intaha
wa idza haba haba ngomarnya asli melata, melata niku apa? Melaku tanpa sikil. Orak ba orak. Masya Allah. Coba Pak Wanto, nomor lurus kon dhuwur pisan. Nggih. Nah, haya ora ono. Gitu. Ora tak batesi. Al-waridatu wa idha ya mene ya mungkin benar sih ini itu nih Pak apal sorop jadi ingatan ke hayaniku urip niku wajane fa'ila ora wazan fa'ala. Jadi kasru fathin, kasru fathin ya Allah. Cara contohnya ning sorop ngon madrasah mbiyen hasiba. Kok hasiba? Fa'ila yaf'alu ya apa sing pertama mauzune? Ora iki kasru fathin. Kasru fathin apa contohnya ning ngene tasrifan kae. Nak fathu domin kan nasoro yang suruh fathu kasrin doroba yadribu fathu fathin fatahayaf nak kasru fathin apa? Alima ya lamu nak hasibah yaksabun itu hasibah yaksibun itu kasru kasrin sekalian lain kok ya. Nah niku diwai tulisannya hayya berarti alif diganti ya mergo ora ana haya ora ana jadi fi'il madhi hayya fi'il mudhari yahya nabi yahya terus masdari hayatan niki sing kitab niki bener tulisannya sing niki salah cetak wa idha takiroba wa idha hayiya lan ing dalam tatkarani uri bapa al-qalbu ati bima'rifatillahi kelawan ma'rifat ing Allah kana mongka ono apa ati iku mahalan panggonan litajallil waridati kaduwe pertelane utawa tajaline piro-piro warid al-ilahiyati kang bangsa pangeran. Wa ila dzalika lan maring mengkon mengkono kang tinutur asyara isyarah sapa Syekh Ibnu Athaillah bikauli kelawan dawuh Syekh Ibnu Athaillah innama aurada angin pastine nekaaken sapa Allah alaika ing atase sura alwarida ing perkara kang tumeka ing ati litakuna supaya ana sapa sira bi kelawan al-warid alaihi ngatasi Allah iku waridan kang tumeka kultu dawu sapa ingsun al-waridu utawi al-waridiku nurun cahaya ilahyun kang bangsa pangeran yakrifu kang nyelehaken ing cahaya sapa Allahu Allah fi qalbin man fi qalbi man ing dalam atine wong ahabba kang demen sapa Allah min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah
wa huwa lana tawi al-warid iku ala salasati aqsamin ningatasi telu biro-biro bagian ala hasabil bidayati siji warid ingatasi ngitung-ngitung kawitan wal wasatilan pertengahan wa nihayatilan katok utawa pungkasan au takulu utawa ngucap sopesro ala hasabit talibina suwici warid ingatasi ngitung-ngitung wong kang murih kabeh wasailinan kaping pindu wong kang mlaku kabeh wal wasulinan kaping telu kang tumeka kabeh al kismul awwal utawi bagian kang pertama iku waridul intibah waride intibah eling wa utawi waridul intibah iku nurun cahaya yukhri juga kang ngetokaken apa cahaya ing sira minudul matil ghaflati saking petenge lali ila nuril yaqadati maring cahayane melek wa huwa lanutawi waridul intibah iku li ahlil bidayati kaduwe ahli kawitan minat talibina saking wong kang murih kabeh fa idza tayaqadha mongko ing dalam tetkalane melek utawa nglilir sapa wong min naumi saking turune wong wanta bahalan eling sapa wong min ghaflatihi saking laline wong istawa mangko padha ala qadamihi ngatasé delamane wong istawa mangko jejeg masyaallah mangko jejeg sapa wong ala qadamihi ngatasé delamane wong taliban hale kang murih li rabbihi maring pangerane wong fayuk bilu mongko madhep sapa wong alaihi ngatasi Allah bikalbihi kelawan atine wong wa biqalibihi lan kelawan badane wong wayan jami'u lan dadi lan nyawiji utawa ngeparek sapa wong alaihi ngatasi Allah bikulli yadi kelawan sekabiane wong alqismu tsani utawi bagian kang kaping pitu iku waridul ikbali waridi iqbal wa huwa lanutai waridul iqbal iku nurun cahaya yaktifu kang nyelehaken ing cahaya sapa Allahu Allah fi qalbi abdi dalam ati kaulane Allah fayuharriku maka ngobahaken apa nur ing abdi lidikri maulahu maring zikir ing bendarani abdi wa yughayyibu lan gawe ghaib apa nur ing abdi amma saking barang siwahu kang syak kang sa'liani Allah fala yazalu muka ora gingsir-gingsir sapa kawula iku mustaqilan kang ketunggul bidikri kelawan dikir ing Allah ghaiban hale kang ghaib an ghairi saking liani Allah hatta yang tali asing kebak apa al-qalbu ati bin nuri kelawan cahaya wa yaghibu lan ghaib utawa ilang sapa al-apa al-qalbu amma saking barang siwal madkuri kang sa'leni Allah kang den zikiri kang den tutur fala yara mongko ora ningali sapa kawula ilan nuru angin ing cahaya fayakhruju mongko metu sapa wong min sijril aghyari saking penjarane pira-pira liyan wa taharrau lan merdeka sapa wong min rikil asari saking sifat kebudakane pira-pira labet alias dunya al qismu tsalitsu utawi bagian kang kaping telu iku waridul wisali waridul wisal wa huwa lan te waridul wisali ku nurun cahaya yastauli kang nguasani apa cahaya ala qalbil abdi si atine kawula summa yastauli nuling nguasani apa nur ala zahirihi ngatasi zahiri kaulo batinu batine kaulo fayukhriju mongko ngetoakan apa nur ing kaulo min sijri nafsi saking penjara nafsune kaulo wa yuwayi buhulan ngilangakan apa cahaya ing kaulo an suhudi khissihi saking peningal indrani kaulo wakot asyara lan temen wis isyara sapa Syekh Ibnu Athaillah ilal qismil awwali maring bagian kang pertama wa huwa utawi al qismul awwali ku waridul intibahi waridul intibah
bikaulihi kelawan dawuh Syekh Ibnu Athaillah innama aurada lafat innama aurada makih ngandap ila akhirih innama asraqa tegese angin pasine madangi alaika ing atase sira apa nurul yaqadati cahayane melek wal intibailan sadar wahwalan utawi nur iku alwaridu kang tumeka ditakuna supaya ana sumesira bisarabi kelan sarabi alwarid iku waritan kang tumeka alaihi ngatasi Allah wasairunan kang lumaku ilahi maring Allah walau lam yurid lan lamun ora nekaaken sapa Allah alaihi kang ngatasi sira hadzal warita ikla warid la baqita yakti tetep sapa sira iku fi watani ghaflatika ing dalam tanahe utawa ing dalam kampunge kelaliane sira naiman hale kang turu fi sakratika ing dalam mendeme sira daiman kang langgeng fi hasratika ing dalam nelangsane sira wallahu a'lamu bissawab.